Kesuwun Mimi Tiara. Oh iya. Mimi Septian matur kesuwun paperehan sing duwe Korea. Matur kesuwun Mimi Hajasina sing duwe Polsek Losara. Bibi Siwe. Briben. Kayane pegel nunggu-nunggu nih ya piye? Iya ya nok. Mono kok si jagat panas kayak ini gue. Iya jagatnya panas. Anu nih mendingan hari bokat kerepotan hari wong lagi. Tapi anu nih mas sampean kuis di sampean kan ya biya. Kuis dong. Aja. Beli gak? Bibi siwan beli kelingan bi. Terus aku bakal deleng santri kulku gemeter baes. Ah. Ya artinya kabiang arep ngomong beli wani konon kan. Delung wong edan amung kok kanggo wong edan. Nah, Bi, senek ku wis teka sing ditunggu-tunggu, Gung. Wis teka? Iya. Kang ngar sih sen. Iya, ndi sih, Gung? Guri. Kenapa Bibi Siwan menang banyak? Assalamualaikum, Raya. Waalaikumsalam, Kakak. Sing awit mau, Raya. Nggih, kula sing awit mau. Masya Allah, setitik kakang rada terlambat raya ya. Gika. Siwan singait mau pada bayang. Kula singawit jam siji. Singawitan jam siji ya. Coba delengen santri Rustam ya. Santri Dara ya. Pripun den. Bakawis delengaken santri Siwan. Priwis den. Subhanallah. Santri Siwan ya. Wajahnya kok si unyu-unyu. Iya, barang nih kene bak kok si wajahnya ceria. Duh. Pengen weruh sejarah Siwen. Anak sejarah eta. Anak sejarah Siwen. Nah, kita pengen weruh Mas nyacak sejarah priwen kono Mas. Dadi bisane Siwen mesantren ning Gunung Jati, iki mlayu asale. Mlayu. Asale mlayu. Priwen asale mlayu si Mas. Pelayuan sing Cigugur. Kenang apa nih Cigugur aku? Melayu sing Cigugur. Ini ngadegakan rombongan. Ngadegakan rombongan. Ngadegakan rombongan. Rombongan tandur. Dudu rombongan tandur. Ronggeng. Dudu ronggeng rombongannya. Rombongan apa Mas? Ya dengenku. Dengan bodie ya. Ratu wajahnya cocoknya jari darah apa yo? Oh rombongan ketek songek. Nah. Dudu darah dudu. Rombongan apa sih Mas? Kini pernah duwe grup. Grup arane grup Cafe Dulem. Oh, ai dadi maune kok dadi grup mo. La ilaha illallah. Ya maune dadi penghuni Dulem ya. Kini dudag-dudag ning kantin. Oh ya. Dadi mlayu mene aku. Di demo ning rakyat Sukawera, di demo ning rakyat Kalensari, mlayu ning Gunung Jati. Baikkan kan Mas, mau ku ngomong ku. Iya. Bagen je kita Mas lawas-lawas kene gak betah. Ya betah kan Duleme ku dibakar ning masa. Wis gak Mas, dadi sini-sini ya sampeanku. Kita sing dadi gremok murid ya ku nanger. Ya pada bayaran iki. Mulane gaya dandang santri ya miwal bae. Iya. Wis gak Mas. Iya. Sampean ki wis tekan kene ya Mas. Ya, ben, singarane masa lalu ku dadi kenangan, dadi pelajaran uripun ya. Oh, perbuatan kita kah kayang kanan, oblesak, berarti aja dipindoni ya. Aja tobatnya tobat sambel, kira-kira tobatnya tobat na. Nasuha. Pinter wong emang. Iya, kesuwun ya Wen ya. Ya wis ulama sampean wis tekan kene maka pokoke ana perlu kula nek arepan duwe pegawean iki duwe pegawean kula mah mendi maning siwene arep mesti di padasan kula buruan dhewe ora mah guru butu banyu butu. Iya ya Wen kesuwun sedurunge ya Wen ya nggih telengen saingan kok karo mimituan rumah. Iya ayo gak kita mbok apa raye. Kula kakang. Rupane betah bae raya ya karo Siwen ku. Ya sapa maning sing batur setiap cuma Bibi Siwen. Memang kakang dhewe ngerasa terhibur sawise lawas ketemu kenal karo Siwen raya. Seolah-olah Siwen iki dadi hiburan atine kakang. Nggih kakang. Kakang gak seneng ning Siwen raya. Bibi Siwen baik. Raya. Kula kakang. Sedurunge sepisan maning kakang jaluk maaf raya ya. Rehning kegiatan santri lanang
murid-murid drama guru Syekh Sarip Hidayatullah ning wulan-wulan iki nek kegiatan raya ya. Konon Kakang. Tadi setitik Kakang rada terlambat raya. Mboten napa-napa tepat kok Kakang janjine sampean. Masing bener raya. Dina kiyen iki padahal Kakang ki akeh tugas sing drama guru raya. Konon Kakang. Cuman tek coba tek sempataken kira-kira ketemu kelawan Saryasi. Karena demi Saryasi ya Kakang. Karena demi Saryasi. Nggih kula nunggu-nunggu sampean. Hayalanan impiannya Kakang Raye sesuai apa sing diharapkan Kakang wong loro nalikane Kakang sumpah kelawan janji. Kakang pernah ngomong kelawan Rama Guru Raye. Pernah ngomong. Iya, lancang karo Rama Guru Syekh Sarip Hidayatullah. Pripun sih Kakang? Rama Guru saumpama lamun arsitem pengen rumah tangga, sekirane kiwis oli apa durung sun Rama Guru? Terus pripun Rama Guru? Jawabane Rama Guru Syekh Sarip Hidayatullah, kanggo kaum lanang bubung wadon khususnya muslim lamun wis merasa balik lamun wis merasa dewasa kanggo nyempurnakaken agama ari wong Islam kan kudu rumah tangga raya ya nggih Kakang. Dadi direstui lamun Kakang rumah tangga ku raya. Direstui ning Rama Guru. Direstui ning Rama Guru. Alhamdulillah rabbil alamin ya Kakang. Kapan Kakang saate temenan raya nggih. Rupane rayine beli keduhung bakale lamonan kawin kelawan kawong kidulan raye. Kula siap ngadepi rumah tangga asal sing dadi lagi sampean Kakang. Kaurana ning Saryasi ari sumber kan ning alas raye ya. Tanahe tanah pegunungan sepi dadi kaya ora mungkin betah lamun Saryasi manggon ning sumber ku raye. Tapi rak Saryasi seneng ning tempat sepi kelawan sunyi Kakang. Temenan raye. Temenan. Beli bakal keduhung lamunan rumah tangga kelawan Kakang Arsitem. Nerima segala nih Kakang. Tak buktiakan raye. Karena cintanya Kakang sejati kelawan Saryasi. Ning dinakin Kakang garapan terus terang kelawan Saryasi. Buktiakan cinta sejati nih sampean ning Saryasi Kakang. Sumpingakan ucapannya Kakang lewat lubuk hati raye. Mangga Kakang. Sembari kanggo hormati bapak tuan rumah, mimi tuan rumah raye. Bapak tuan rumah, mimi tuan rumah. Tamu sing lo sarang raye, bos ente, bos ente, bos ente raye. Ake wong lo sarang, iya. Salam kanggo pemuda lan pemudine sing suka wera raye. Kang Ipul. Kang Ipul. Iya. Kanggo Aa Jale. Dua konter dua warna. Iya aja leng. Aal done gede. Mudah-mudahan bayi hubungan yang akan direstui dalam Gusti Kang Maha Suci raya. Bakalali demenan sing bengin sampe dikawin wong sejen. Saryasi mong dikawin ning wong sejen kan Kakang uga kayang konon raye.
jemenan durung kelakon desa warung seberang kasmaran ning bos ii akan kebanan ketawang sukaratu bang napi maning ayo kakak dicilik di bang napi nih kanggo ngormati pengantin teka jeraye ya. Oh, mangga mangga. Iya iya iya, gampang Mas ya yang kau lagi pengantin teka dikit Mas. Sok jipang dikit. Mangga mangga. Thank you.
sapa meneh rayi. Masya Allah rayi, tamu besan saking Ciawi Tali rayi ya. Besane Bapak Musrani, Ibu Umayyah, diring pengantin lanang karo pengantin wadone rayi. Pengen beli kayang konon rayi. Sampai kulai kesirian ya kakang. Harapannya kakang kayang konon rayi ya. Blulung blulung. Kosing merta singa. Kelawan sing sumber rayi. Dadir siji ngiring kakang kelawan Saryasih. Kakang bisa ndonga kakang rayi ya. Ning keluargane Bapak Musrani, Ibu Umayyah. Mugi-mugi penganten ning dinakin sing dikawinaken. Moga-moga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah rayi. Amin. Saryasih. Kula kakang. Kakang sumpah kelawan janji rayi ya. Ning dinakin rayi, ku ayang seneng lan bungai hayalane kakang. Ku kaya penganten kuwen rayi. Pada bae Saryasih kakang. Langkah pilihan sejen cuma sampean kakang arsitem. Harapane sing kanggo lakine Saryasih kakang. Aye. Duduk kayang konon nari pipi siwen nyusuli temenan-temenan rayi. Ana perlu apa kaya beli biasane ya. Ning pondok pesantren ketemu. Ada kurang ana perlu apa rayi. Ya siji Saryasih kangen karo sampean. Kayane saban dina pengen bebarengan karo sampean. Kakang gan pada bahaya rayi ya. Lorone kakang. Saryasih ku penting. Arep ana sing diobrolaken ning sampeyanku kakang. Ana sing diobrolaken. Ayo rayi, ngobrol apa mumpung sepine wong rayi ya. Bokatan bae kakang bisa bantu. Apa sing jadi kesulitan yang Saryasih? Sok ngobrol apa rayi? Tapi sedurunge ngobrol Saryasih kayane kakang. Kayane khawatir kakang. Khawatir kenang apa? Rupane lemes bae temen rayi, durung mangan. Sampun kakang. Bokatan pengen mangan prasmanan tak metaken rayi. Sampun kakang, sampun repot-repot matur kesuwun. Arek ngobrol apa rayi? Saryasih arep ngomong karo sampean bliwani kakang. Ngomong apa rayi? Padahal Saryasih ku wis lawas arep ngomong karo sampean ora wani kakang. Cek ngomong apa rayi? Ngomong apa? Hah? Ngomong apa rayi? Ampura Saryasih ya kakang, sedurunge Saryasih. Arep terang-terangan karo sampean kakang. Iya iya rayi. Kakang Saryasih. Saryasih enak apa? Saryasih waktu kian arep terang-terangan karo sampean kakang. Iya iya iya. Saryasih ku kakang. Saryasih ku meteng kakang. Kaget ing atine sulayak karo janjine sulayangan karo janjine mamae jajan mame agi seketing aji cili emane-mane-mane wong seduluran ora tega nilarane, tega nilarane ora bakal tega nyapatine sulaya karo janjine janji sing ora kaarti sebab doa tukang sejati haji cili. Iya kesuwun Kang Haji Cili. Sarang mama caca mame aki sing ketingal jarane selawase bos ini pun dari tai keding Saryasih kula kakang aja guyonan rayi priben lamun krungu kuping cecek rayi. Wong seneng tentu ning alam rayi.
tapi lamun ana santri sing sengit rayu sariasi guyonan kan mboten langka alate wong sabarang kalane kang dewan haji surati emane wong sedulure ora bakal adegan larane sarajan iki ketinggal dengan kenang sayange engga kono nang kuki kurang ketinggal saking losara kang kaji cilik iki naik kadi dede ratu aja lali Mimi jajong aja di ngajalani selawase Mimi santi minangkan sing asukan anggo nanang duki seduluran Mimi Marisa sarang mame caca mame agi seketik kang aji cilik kelingan kenang sayangnya yen awan tutup sedina yen bengi dilawani tutup sewengi yen wis mikiri kauripane nyagem mertasinga lawas rumah tangga karo kekang tiagem mertasinga dianugrahi keturunan siji sekar kir gambar watwalan pisan kaya kaca ini bapak yang aki sena janda kani kaya dene senok sariasi saat saiki usiane senok sariasi wis cukup dewasa karena bocah wadon kita sing dadi wong tua watir kelawan curiga bokat bocah kegawan ing pergaulan bebas mula semono senok sariasi tak pondok pesantren akan ciriwan cipatnya diri namai dapa ketulis kekawan janji tak pondok pesantren akan ning gunung jati rasa bunga rasa seneng isun sing dadi wong tua harapane wong tua benjang dewasa senok sariasi dadi anak sing berbakti nurut patuh segala perintah wong tua mane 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 wong anak kanak ora tega ora tega ngarane dadi anak sing berguna bagi nusa bangsa katetagama dadi anak sing pandan wringin sing bisa ngayom-ngayomi keluarga kawat bener pancing kawitan kawelantara durung mati sukmane wis kewalesan durung mati sukmane wis kewalesan bongane kawelantara duh nok sariasi moga-moga hasira betah
nuntut ilmu nimba pangapisan marang Gusti Sinuhun Gunung Jati. Jadi wong goblok goblok cukup raup ibu dewet. Kaya-kayane urip dadi wong goblok serba ketinggalan. Teliti lan ati-ati waspada lan alon-alon. Iya dunya akeh kegoda. Serba plena urip dadi wong goblok. Tibang ning anak mah bokat bae ari wong di sekolah ake pendidikan agamane anak jare manusia urip ning alam dunya tanpa guruku bokat keliru bokat bae benjang dewasa senok kang Epol ajalani selawase kang Epol nanang dungi mas selawase aduh milike anak bisa junjung tinggi harka kelawan derajat kita sing dadi wong tua sing dadi harapan non sandiwarane skor dingin. Priwen jenengan acara apa? Arep akad nikah. Oh, konon. Iya, arep kawinan dingin. Ya wis mangga. Ibune mana mancing dingin mana? Iya iya. Bu. Mangga-mangga. Bu. Nun. Godhog termos gak, Bu? Pen gawe anu kopi tah. Pen gawe kopi, Bu. Ya wis kok. Bapak panitia, para kebayan, tulung godhog banyu. Kanggo gawe kopi yang berpanjake aja padangan tuk. Wis senang beragat lamon wis beragat acara nikahe sekin dilanjut kanggo ngormati Mama Haji Dewan Suraden kanggo Aa Jaleng ayu nang gerange tresna dicandak kanggo ngormati mimi tuan rumah sareng mama tuan rumahe. Belajar we'll be right back.
bakal dicilik bisa bu. Tipis kirane tresna dipang. Kesuwun dihormati ning Aa Jale Kang Ipul Tiara matur kesuwun Mimet Tiara. Iya. Si cawal-cawil Mbah. Iya. Bu. Sing mau kun. Bu. Nun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suarane sampai ya. Kakak cicilik tak kono suarane. Mancing yang kaji cilik Priwet mak. Ih, jare kita gak temo. Iya bu. Ya wis, kun mah hake tuan rumayu. Iya, ya kita mader wong kulio ra ya bibi siwen. Wis bu, temuan dingin. Iya, temuan dikit. Temuan dingin, acara temuan dingin jenang. Acara temuan. Sekumpulan kami sudah mendapat kontak yang datangnya dari Bapak Pemangku Hajat. Rupanya Bapak Pemangku Hajat mau melaksanakan acara temuan. Untuk itu kepada Bapak Panitia, apabila mau melaksanakan acara temuan, waktu dan tempat kami sediakan.
kaget ya. Para bapak ibu, saiki penganten arep ditemui. Jadi mangga para besan-besan, keluarga jalar, keluarga istri, siap temuan. Temuane kayane tempate ning arep penganten bae koran muter ya. Ning kene bisa beli. Ning kene bisa. Ya, sarpe panjak bareng jeleng panjak kongko ya. Muter ngetan. Ya, dicontoni dingin komene terus sok baskom ningin di baskom ning kene apa ning endi? Singga baskom mene di singga baskom. Munggah. Sok ke siapa Ibu Marisa? Ibu Tatong. Temuannya ini dur panggung sekalian. Apa pengantennya kedengar munggah ya? Pengantennya bae pasti munggah. Pengantennya keding. Wayahe bae wong nonton deleng penganten. Bukan penuru penganten anyar. Deleng sandiwara mangko kebengi sok kiyengak. Stan sewengi dur. Sok nokten dituntun. Dituntun penganten wadone. Sehingga baskomen yang dhuwur tering sor lamun bisa sikine ki digelari kar. Digelari bukan keblosok moal. Moal ya ya wis. Bocah ajang jalanan. Enaknya mekar anak-anak anu nglambur belisi kan ambak. Sok gamelane lagune pengantin baru sindene di paimik kongko nembang. Mertua wadon mertua lanang pada mene munggah supada weru sing gawe rame-rame hiburanku. Wong tua lanang karo tua wadone. Bapak Mustrani, Ibu Umaya sok munggah. Oleh ngarep-ngarep ora pengen joget go. Cirana orang yang tengah kono bae. Ya, kene. Cilik, liri
cicili sarang kakak cicili kekiti bapak dewan suradian saya bapak dewan kaji suradian bapak dewan kaji suradian acara di selawase bunda lima acara di saumore senaja ragane angga bapak dewan Haji Suraden. Iya kesuwun Bapak Dewan. Bapak Dewan Haji Suraden sampunani selawase. Ibu Dewan menapa? Sampunani saumure. Masa umure. Ojo lali selawase. Sarakan kaji cilik ketinge manusa yang selawase. Iya karena nang kuwi. Terus musawir. Sing lo sarang, sing mundur ya Ate Faro Bapak Dewan Haji Suratin Belesir Belesir sampai seminggu Belesir sampai seminggu Ayo bari sabar, bari sabar Kakak Haji Jiri Sebut Kita ganti Wong tua Mamai bulan, mimpi bulan Wong tua ni Mamai aki Kamaja jaya Tak kamaja ya Apa cinta Kaparatin Hari pribasan ne Apa cinta pribasan ne Ya tak abduki pada temuan salagu lagi paling dikasih satu lagu karena waktu minta lagu lagunya apa nok ah rambut teles iya rambut teles deden sinden wayahe go ayo sinembang maju rambut teles Bos Mangga, Bos Mangga. Mama Haji, Dewan Suraden, Mamai Bulan, hey.
Bunda itu
Melang Melin konene Melang Melin sing mau Mas Inden oleke duit ya ya wis bagian gampang kari bengi iyakin suratnya kok bayari bengi baik.